yakin ya, Pak. Yakin, jadi kita harus yakin pada diri sendiri. Arep asline kalah, ning Citra Lestari tetep wani karo Antasena wani, ning asline kalah. Ning tetep percaya diri. Ngono lho. Oh iya, kabeh iki ana sisi baike, sisi buruke. Ora meneng wae sok cantik. Ya ben lah aku cantik ngopo to kowe iri piye? Ya ora ngono. Jare kan lagi omongan tak rungokke ngono lho. Ya rasa judes-judes rupane Sing nek sok cantik. Ya ben ngopo to? Enggak terus iki. Emangnya kenapa? Ket mau selfie wae. Nek selfie yo selfie ning yo tanggane kon minggir ya Pak masalahe. Minggir dasmu. Iki selfie. Lah nutupi. Tak kon ngalih ben ketok ngono lho. Ngawur. Jenenge kuwi ora solidaritas. Ora solidaritas. Ora toleransi.